Ar-rizku arba'u darujatin. Rizki itu ada 4 tingkatan, 4 derajat. Sing pertama almal, bondo, duit, harta. Almal huwa adna darujati rizki. Sanjangipun Syekh Muhammad Mutalawi Asy'arawi, bondo niku ternyata rizki sing paling ndek. Mbak nek garangan ra trimo, halah Gus, jenengan iki kok ora butuh duit. Mboten kok kula ora butuh duit, mboten. Niki maksudnya ngomongne derajate bondo. Bondo niku ternyata dawe ulama. Adna darujati rizki. Rizki sing paling rendah banget. Karena apa? Ternyata hasil survei membuktikan pancen yo rata-rata wong duwe bondo, sing bedakne mek titik karo akeh. Saiki garangan, duwe dhuwit napa mboten? Duwe. Iso mangan napa mboten? Iso. Iso tuku-tuku apa-apa iso. Wong bahkan tuku barang di maksiat kena. Wong nakal belas ora tahu amal, ora tahu ngibadah. Harta duwe napa mboten? Duwe. Leres napa mboten? Mulakno rata, mulakno ora enek bedane. Bondo niku mbuh kuwi wong apik, saleh apa-apa rata-rata duwe. Rata-rata duwe. Mulakno dawuhipun ulama adna darujatir rizki. Rizki paling rendah. Nomor 2 napa? As-sihah. Wa a'la darujatir rizki. Kesehatan itu adalah rizki yang luhur. Nek cara bahasane wong-wong awam, ya pancen nek ra sehat niku ya ora iso nikmati bondone lho Gus. Tapi nek dawuhipun piyantun saleh, sejalan kalian napa ingkang dipun dawuhaken, as-sihah limanittaqa khairun minal ghina. Sehat itu sangat berharga, lebih baik daripada kekayaan. Khairun as-sihah limanittaqa khairun minal ghina. Kesehatan bagi orang yang bertakwa itu lebih berharga, lebih baik daripada kekayaan. Niku sehat. Karena wong nek sehat ngibadah iso khusyuk, iso hadir tenan, iso istiqomah tenan. Tapi nek ra sehat ngibadah yo malih morat-marit ngibadahe. Amal yo angel nek ra sehat. Dan niku. Terus mantun niku, ternyata di atasnya harta, di atasnya kesehatan, ini ada rizki yang lebih menarik lagi nomor 3. Wa sholahul abna huwa afdhalur rizki. Mungkin kados Bu Wanda nek ngomongne bondo wis duwe. Ngomongne sehat didelok jengrenge ya sehat. Memang leres jenengan kudu memperjuangkan afdhalur rizki. Rizki sing paling utama ini apa? Sholahul abna. Anak sing soleh. Lho Gus, sholahul abna niki kok iso dadi afdhalur rizki napa to Gus? Kok menurut Syekh Muhammad Mutawali Asy'arawi menika kok dadi afdhalur rizki sing paling utama ini napa? Ternyata hasil survei membuktikan duwe anak soleh ki wangel kliwat. Bapake soleh iki lho kadang anake rong karuan nek soleh. Bapake mbeneh anake rong karuan nek beneh. Bapake srit josjis. Iki rong karuan anake ya josjis. Angel tenan. Nggih to, ora kabeh duwe anak sing soleh niku angel tenan. Mulakno kudu diperjuangne tenan. Uang nek jek duwe bondo tok umum. Wi wong apik apa elek niku duwe. Ngomongne sehat lumayan, a'la darajati rizki, rizki sing luhur. Iki ya kudu diperjuangne karena nek sehat ngibadahi iso sae. Tapi sing ora kabeh wong duwe sholahul abna. Dan niki Bu Wanda tidak boleh berhenti di syukuran ini saja. Tapi gimana Mas Gladian ini benar-benar menjadi orang yang baik. Salah satu cara sederhananya adalah pertemukan dengan orang-orang yang baik. Kumpulkanlah dengan orang-orang yang baik. Uang nek awor bakul minyak wangi insya Allah ketularan wangi. Tapi nek awor wong dolanan geni ya suwi-suwi iso keslomot. Leres napa mboten? Mulakno niki pun leres. Dirawuh nih mbah yai sepuh mengke dibarokahi didongakne masyaallah. Tidak hanya barokah rizki panjenengan, tapi insya Allah keturunan panjenengan juga akan menjadi orang-orang yang baik. Amin Allahumma amin. Lah tingkatan rizki yang paling puncak tamam rizki waridho rabbil alamin wa tamam rizki. Ridhone Allah semengirani wong alam kabeh. Ini adalah rizki yang sempurna. Bondo ndek, sehat wiluhur,
luweh utama malih afdhalur rizki kuwi anak sing soleh. Rizki sing sampurna napa? Ridhone Gusti Allah. Mulakno nalikane nglakoni amal soleh aja lali diniati sing apik. Lho napa enten to Gus wong nglakoni amal soleh tapi niate elek? Kathah. Akeh wong nglakoni amal akhirat tapi niate donya. Wis contoh ra usah angel-angel umpamane. Oh Gus Idam ini ngaji biasane nyeluki rondo mari kuwi disangoni. Umpamane ngono. Dilalah. Mangkat ngaji kuwi mang rondo panjenengan sing nganu. Mangkat ngaji iki mang dilalah ya kuwi mang Pak Wondo. Sing diarep-arepes aku engko walaupun bojoku ning omah urip tak ngaku rondo ae. Sapa ngerti kok disangoni 1 juta lumayan. Nah, ngajine iki amal akhirat. Solawatane amal akhirat tapi niate wis salah. Weh aku engko piye lah iki. Monggo ae dhewe nek ibadah niku nata niate. Mangkanat al akhiratu hammahu ja'alallahu hinahu fi qalbi. Uang niku nek duwe tujuan utamanya adalah akhirat, niat utamanya adalah akhirat, maka di dalam hatinya akan diberi kekayaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atine tentrem. Ayem. Mulakno wong nyambut gawe sing niate estu bener. Nyametne keluargane lan awake gen ora nglakoni perkara sing diharamne Gusti Allah, mesti mbuh wi asile titik apa akeh. Wonge tenang ayem. Nek ra percaya kaya wong ning desa-desa ngoten lho biane. Niate wis penting nek gisang ibadah, engko nek pengajian yo mangkat tuku kripik. Wis penting ya wis mek ngono, omah kadang gedhek apa. Tapi krana wong iki wis ora duwe tujuan rena-rena. Ya ora sir numpuk-numpuk bondo, ora sir piye-piye, tapi tujuane nggih ngibadah. Pokoke keluargaku nggih sang ngibadah. Pol gaduk pengen umroh, pengen kaji ngono. Wis karo ngingu sapi ngono. Kadang wayem kok. Atine tenang kok. Omahe padahal bolong ora trimo nggih brobos tikus. Pedete lho iso mlebu. Tapi wayem. Kula tau cetuk wong ngono ki umure ki yo meh 100 lho. Tonang karo rokokan hiburane napa to Pak? Alah penting niki sapine niki mangan ngono ya tonang rokoke nglinting ngono. Lah kene umur 30 watuk ae kaya ngene. Paling yo kakean kleru niat paling kadang ya ora. Gitu Pak Ondo. Lah mula monggo niate ditata kabeh. Lah niku penting, niku penting. Jenengan mugi-mugi estu pikantuk sholahul abna niku wau. Rizki sing paling utama lan mugi-mugi nggih pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Terus penting banget anak niku penting banget. Bahkan saking bahayane niki damel sedaya mawon, damel kula kalih sedaya jamaah ingkang hadir. Mulakno ngapunten nek panjenengan sedaya niku gadah putra niku saestu monggo sak mangkin niku mulai dipikir. Mulai dikampanye nek cilik niku dikudang lesuk ngaji ning ndi mondok ning ndi niku penting banget. Rumiyin wonten ulama niku ndhawuhaken ndhawuhi putrane. Niki ulama masyhur bahkan namanya sampai diabadikan di dalam Al-Qur'an. Beliau paring asma Luqman Hakim. Luqman Hakim mulakno ning Al-Qur'an nek surat Luqman. Luqman Hakim ini terkenal kesolehannya dan terkenal akan nasihat kebaikannya kepada putra-putranya. Salah satu nasihat Luqman Hakim yang saya ingat dan ini sangat sesuai dengan keadaan saat ini. Niku ngeten nasihati putrane. Ya bunaya, anak-anakku. Mengke Bu Wanda ya iso nggih bahasa Inggris ngono. Niki kula tak matur ning jenengan kok nyan Inggrisne dhewe ae. Ya bunaya, anak-anakku. Inna dunya bahrun amikun. Sak temenin donya kuwi kaya segara sing jeru banget le. Qad gharaka fiha nasun katsirun, akeh wong sing kedelep. Dan niki menggah kula leres. Sak mangkin niku kan kuwathah to. Wong niku kedelep nggih to. Bocah ucul, golongane ora jelas, lingkungane ora jelas. Akhirnya kedelep karo dunia niki. Nggih napa mboten? Kadang enek bocah nom cek cilik, wah gayane dolanan HP, cek urung rapi, wah sauge, HP ini miring terus. Tembone ngeslot. Tembone wah moro-moro tapi dadi crazy rich. Wah tuku mobil sport, tuku apa. Barang gang pirang tahun tibakno rite irang, kalek crazy-ne tok. Gendeng akhirnya. Akhirnya resik-resik omah.
dan sebagainya.